niki sejatosipun wancinipun jadwalin niku Yai Anim ingkang paring dawuh. Keranten Yai Anim menika wonten acara tengonipun Blitar, aripun dipun lukir. Niku wau kula nggih sareng-sareng kalih Kaji Heri tengonipun Surabaya, tengonipun PWNU Jawa Timur. Jadi dugi Surabaya wis langsung mara mriki. Alhamdulillah selamat dan cepet-cepetan bareng-bareng sareng-sareng kalih para jamaah memburu Lailatul Qadar. Para rawuh Lailatul Qadar menika malam di mana diturunaken Al-Qur'an min Lauhil Mahfuz ila Baitil Izzah. Tongonipun Al-Baqarah dipun aturaken syahrul Ramadan alladzi unsila fihi Qur'an. Wulan Ramadan menika wulan ingkang dipun turunaken Al-Qur'an. Tapi boten tengonipun Al-Baqarah boten nyebataken kapan medunipun tengonean Al-Qur'an menika dipun turunaken. Al-Qur'an dipun turunaken masyhur di kita niku adalah tanggal 17 Ramadan. 17 Ramadan menika mandhapipun Al-Qur'an min sama'id dunya ila Kanjeng Nabi Muhammad SAW ketika tengonipun Gua Hira dengan ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tapi tengonipun surat Al-Qadar Allah ndawaken Lailatul Qadar medunipun Al-Qur'an menika mandhapipun Lailatul Qadar ingkang masyhur niki di asrul awakhir 10 terakhir bulan Ramadan tengonipun tanggal ganjil. Masyhur nuzulul Quran tanggal 17. Tapi kok nengonipun surat sing siji kok ngaturipun Allah kuwi mau nengone Lailatul Qadar sing kuwi mau tanggal ganjil 10 dina terakhir bulan Ramadan. Mula Lailatul Qadar menika tanggal ganjil 10 dina terakhir bulan Ramadan niki adalah turunnya Al-Qur'an, mandhapipun Al-Qur'an min Lauhil Mahfuz ila Baitil Izzah. Sama'id dunya, langit sing cedhek nengone donya. Saking langit sing cedhek utawa Baitul Izzah tengonipun Kanjeng Nabi Muhammad niki sing masyhur adalah tanggal 17 Ramadan. Lailatul Qadar para rawuh. Suatu ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW niki kempalan kalih para sahabat. Ngaos kalih para sahabat. Di tengah-tengah ngaos Kanjeng Nabi Muhammad niki terus mesem. Para sahabat terus tanglet, "Ya Rasulullah, kenging napa kok jenengan mesem?" Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad, "Aku kuwi mau diketokne karo Jibril. Besok nengonipun akhirat. Kabeh para nabi kuwi mau padha metu nengonipun akhirat, kumpul kabeh karo umate. Mung ana siji nabi sing kuwi mau gak duwe rombongan. Sing kuwi mau nabi niku nggawa pedang dawa sing saka balunge unta. Niku sinten ya Rasulullah? Nabi menika sinten? Dawuh Kanjeng Nabi, nabi kuwi mau jenenge Sam'un. Lek wong Jawa jenenge Samson.